Cus, Jebol jero. jero ya? Jero iku panas. Hah? Panas lho, Apa? panas. Cahayane yo. Pencahayaane. Pencahayaane. Apik ini pencahayaane lho, ijo. Jam 4 mulai pas. Hari ini kita pulang on time guys, jam 4 sore. Biasane rada nglokor. Yo budale nglokor. Mulai ini jam 4 tet. Arek sekolah. Cuaca cerah. Mantap. Akhir tahun ini pembaruan SIM. Bulan rolas. Ah, ya suwi ya setahun. Ayo Desember ngarep itu. Kabeh karo-karone. Karo-karo nih, karo. Nah, perpanjangan iku kena gawe sili-silian SIM-amu. Hepet. Gak iso ya. Oleh kok iso. Iso kok disiling. Dote. Ya cekel-cekelan tok. Nek nyetir aku tak nyilih awakmu. Lah iki fotone kok putih, lah saiki kok ireng. Manas Pak kok gak ireng. Aku mbiyen sering ngono ku. Nyilih SIM arek-arek yo. SIM apa? SIM C yo. SIM sepeda motor. Aku kan gak duwe SIM. Ah dijaluk KTP-mu. Nah gak podo. Wah. Lah gak podo KTP sapa iki? Keri Pak KTP ku Pak. Yang pertama biyen lewat kene ngetutno Mas Ali ketoke wasing ngono dalane. Ora tau lewat kene kali. Saiki iso pret nyampe merem paling tutuk ya. Wong apal ya nek. Yang pertama lewat kene ketoke wasing ngono. Aku nyasar terus ya. Heeh. Bablasan terus aku ya. Saiki ambek tolak-tolak tutuk-tutuk dhewe. Bol. Enak menggorengan. Enak gorengannya. Gorengan di jare. Mangi ya ning meja. Oga tukune yo. Ayo karo. Lu kucing apik ya? Riki ya. Oh, melayu-melayu nek. Mar-mar keplindes ya. Mirip Riki ya kucing. Kucing iku nek kate ditabrak iku tambah meneng deh. Tambah moro. Tapi nek PT kate ditabrak mencolot. Mas Ali tahu ngelindes kucing. Tahu. Nyetir. Jarno ya. Ora ditinggal. Tinggal ya. Kepet.
Ora nganu, ora dikubur. Ya, ben dikubur wong-wong Nah, warlock. Mitosnya apa sih nobro kucing? Cuma yo gak percaya ngono iku ya. Hai, Terus gak berlaku kan ya? gak berlaku ya. Masa aktivis entek ya. Oh zaman biyen niku nobro kucing iku masalah. Kubur lah dia. Di buntel kaosnya lah, aneh-aneh. Jadi wis gak patah berlaku. Mitosnya Indonesia itu paling akeh mitosnya. Iya. Ono wong ya ngindari kucing ben gak ketabrak. Ini kecelakaan. Kene sing kecelakaan. Goblok. Aku beresno ae. Tak beresno nih aku. Apa kucing itu Lah, mati. timbangannya aku sing tiba. Aku tahu iku nabrak pitik sampai cemet ya. Meletet ya tak tinggal ya. Cara pitik gede ana tak parani tak go mulai. Pitik cilik ya. Oh, beda anak. Pitik anakan ya. Tak pelindas sampai meletet ya. Tuh, mati yo, tak tahu lu meletet. Yo aku ya tahu, Kasih itu meletet. tapi nggak mobil. Nah, ini kayak mobil loh. Nah, anak cilik-cilik wake PT gak dikurungi, sampai sing duwe Nah, liaran ning ngembong. Sowen Saya berusaha kata- wis. Tapi ini nanggone NTT ngobrol kiri bendo Ngobrol kiri. yo Berarti kiri akeh nih kan? oke soalnya kiri itu dipangan Oh, kayak uang cara naik ini itu ngingu wedus dulu ya. wedusnya itu bro kan Kalau ning NTT ku kiri, daging kiri payu ya? yo dipangan pada karo ingon-ingon petik ngono iku Oh, alah. ngingu kiri nah gede dibeleh nanti deh nobrok kiri bendo deh Berarti nang NTT ku akeh wong Kristen nih. mayoritas orang nak masjid saya akeh gereja NTT wong ireng-ireng sih. Wong ireng-ireng gak? yo ireng ya gua Papua NTT bagian Papua iku lah nah Flores ya akeh sing putih kan Ya asale tiap daerah iku ana wong ayune. ono Asia to ning Papua ya ono mak karo ae. Dilesep-dilesep. tapi nek keturunan asli jarene iku ireng nah sing putih iku blasteran teko pendatang ngono kok rabi wong kono ya Ya, akhirnya anake putih. anaknya putih tapi asli wong kono maksudnya itu ke zaman dulu no Nih, ke zaman biyen no aku soalnya tau ndelok arek ngelab ya teko NTT ngono ya. Ayu kok. ya ayo akeh sing ayu saiki Ayo skincare ya. Sale yo ono skincare yo sing ireng iku duwe ciri khas dhewe biasane Wong Jawa jelas akeh ning kono iku. akeh wesan Hah? wis akeh Madura akeh yo Ning kono ya. yo Madura anjung ndi kalau Jawa itu wis kebek ya Padat penduduk. terutama itu Kalimantan itu blek wong Jawa kabeh Jadi bahasa Jawa karo kabeh. karo kabeh Ah, wong Kalimantan asli ya ro basa Jawa soalnya
kumpulane wong Jawa. Bulan wong Jawa, ro kan. Pro kabeh. Jadi cara misui wong Kalimantan niku rada bahaya. Enggak. Wis seru kali. Mayoritas itu Jawa. 70% apa ya iya 70% penduduk Kalimantan itu Jawa. Berarti dhewe iku nang video gak perlu ngomong bahasa Indonesia. Akeh Jawa nih, Soale akeh Jawane. konten kreator itu akeh wong Jawa, basa Jawa tapi omahe nang ngene Sumatera. Loh, kan gak lewat kono rek lali. Gini ya? Hmm? Gini. Bareng Oh, gak lewat. nyasar. Hah? Nyasar terus. Oh, nyasar ya bulan nang kono tok. Niku omae kuni omae Gopar. Nanti gopar terus terus. Oh, bongko gak enek. Gopar terus. Kenalanmu liyane gopar gak enek. Ya ono. Ngapalane mat gopar. Oh iku lho Maju Silver iku lho. Lah. Oh iya, apa ya? Ini aku tuku ireng ya. Wis ono. Ono ireng Wazio. Lah iya wis ono. Lah apa sih gurung ono oren? Campur. Oren. Ono oren. Kayak Pak Pos ngono ono. Ah, tuh. Maju Pak Pos. Lah sing gurung ono apa? Pink. Wah, no Wazio pink. Iki lho, Maju ijo. Bro. Makan adindi. Iki warnane apa? Ijo. Keliru. Lah apa? Ijo iki deh. Keliru. Takono nang wong-wong ijo. Iku darane biru ya gak iso. Darane ijo ya gak iso. Tapi mesti wong mau takoki iku mesti ngomong ijo. Orang-orang mesti ana sing ngomong biru barang. Jajal takok wong 10 sing jawab ijo kok 9. Ya akeh birune barang. Yoga kok. Oh iya ya. Wong 10 ya mau takoki ya. Iki apa? Sing jawab ijo iku 9. Kak, Jajalan gak percaya. iya sih muni tak jajal. Wong 10 beda-beda ya. Jawabnya iku mesti ijo. Iya muni tak wawancarai wong-wong ning nggon kabeh. Pokoknya aja dikai alasan sih. Iya, muni tak. Langsung takok. Iya muni tak. Wawancarai wong pabrik. Iya. Tak videone. Piro rete? Oh nek wis dia ngomong ijo baru kayak alasan. Iki duduk ijo. Iya sih muni sih 50-50 sih. 50-50 gak iso. Tetep pakaian ijo nih. Tapi iki ku akeh sing ngomong biru juga. Gak. Galicung iki biru. Ora. Lho galicung biru. Iya, jadi kali tok. Lah kamu ijo, berarti kan Aku skore ijo. padha sih. Iya satu sama sih. Nih, Nah, meneh ya ijo kabeh. delok sih. Nek wong jaman biyen iku iki ngarani biru, nek wong jaman biyen. Tapi nek arek saiki rata-rata ngarani ijo. Nek warna ijo lah godhong. Heh? Nek warna ijo lah godhong. Yo gak mesti. Ya iya sih. Yo ora mesti. Godhong. Ya iso suket barang. Suket iki lho ijo. Ya iya, Ijo godhong. gak mesti. Kok yo ijo kok. Tembok Lah iya kok. sih. Iku lah ijo godhong yo. Yo gak mesti. Guys. Wong lawas sih. Mana ya, teko dret, teko wong pabrik. Iki ijo ta biru? Yo, Langsung ijo. Oh, aja ngono sih takoke. Iki warna apa ngono? Takoke iku ngono, Pasifik yo. Gaya.
Coba. Iku wis kawasannya Bang Ajis ya. Oh, Ajis ya? Kawasannya Bang Ajis. Branding Pasifi. Oh ya. Jadi oleh. Riana itu sing masuk. Riana jadi. Ya iya iku mang. Daya wis jarang wong sing tuku. Ya. Riana aja. Tapi yo Cina ya, gak gelem deh. Liana ya padha ae wis tak koyo biyen laris e. Oh, pasar bos. Iki pasare masalah piye sih konsepe? Lho ono sing dodol ning kono pisan. Ah, delungas rame iku. Apa sing bakulan kopi. Nah. Baru. Delungas rame iku nang kono iki. Pokoknya parkir gak bayar aja. Parkir bayar mah. Ah, cir. Rawat ya bayar. Masuk ngopi parkir bayar. Oh, enak. Parkir itu mengurangi rezeki ini pedagang. Off dulu guys, besok kita sambung lagi.